sakmene kae lanang wedok gedhe cilik rik kelampit padha nontok kabeh. Ndekne ngene nek ndek gawe kok gak gelem nanggap ludruk sih rek. Nanggap apa, Pak? Nanggap apa, Bu? Mene nanggap ya. Ngono. Lah dijak subur iki tanggapan terus, Mustika Jaya sing ditanggap lho ngono. Kandhane. Melik-melik kembange terong, aku nek eling wiwit tau tak jam mlebu nang omah kosong. Ndi wiwit kira kepiko kon ojo. Bisa yo meneng ae wiwit yo ngono ae. Bangkeane tak gerabak dhek demek bokong tak kira merangsang dadak roke klebono rong-rong. Anjene cinta pak gak ono tokone. Cik ketok lu ngono kandhane kok gak ngandel. Sapa sing gak ngerti nasibe rakyat muga-muga kena asam urat. Pinara ingkang sekeca monggo mirengaken kidungan. Sing utama dulur
ingkang dipun pimpin kaliyan panjenenganipun Mas Agil utawi Bapak Agil Suwito nggih piyantune nderek mriki wau alhamdulillah sik seger waras panjang umur. Nek masalah hiburan dulur Mustika Jaya niku Masya Allah laris saestu laris seludruk sak Jombang soal penak hebat regane nggih mboten larang. Nek ludruk-ludruk liyane ketawan sampai bengi komplit ngeten iki paling mboten 20 juta 17 juta. Tapi nek Mustika Jaya mboten dulur saestu mek 2 juta tok lengkap wis sak gamelane sak panjake sak pelawake sak wayang lanang wedok 2 juta tok. Tapi panjere nek 2 juta itu ora tek ditambahi lak nyonyor ketuane. Nggih nuwun sewu ludruk saniki didol larang ya ora payu, didol murah-murah ketuane gak iso ngeduk. Lho nggih saestu tambah geger karo kancane. Nuwun sewu kenalaken nami kula Cak Subur. Griya kula Megaluh Jombang, desane Sumberagung. Mbok bilih jenengan kersa tindak Jombang, kula aturi pinarak ten griya kula. Gampang ditenani. Jombang niku menggo kula didik nggih, desane Megaluh. Nek enten bangunan 6 meter nusuh 24 meter, nggih niku sekolahan SD. Omah kula tasih terus, mriko kula didik 8 meter persegi bangunane tapi kocone mubeng, ngarepe enten taman-taman, nggih nika kantor desa. Lah omah Cak Subur sing ndi? Omah kula sih rada mriko didik. Nggih nuwun sewu senajan kula niki seorang pelawak, kula niki dagelan seorang seniman, tapi bojo kula loro dulu. Lho nggih saestu bojo kula loro. Sitok manggon kene Jombang, sitok manggon kene Surabaya. Tapi kula adil nek bagi niku. Mbok wek kula tukokno klambi ijo, mbok nom ya klambi ijo. Mbok wek tak tukokno jilbab putih, mbok nom ya jilbab putih. Mbok nom tak tukokno kalung 1/2 kilo, mbok wek ya 1/2 kilo. Kabeh kok nok sing emas. Wesi kabeh. Yo emas dulu. Mas tapi cilik gak sampai 1/2 kilo. Ngeten iki suwengi tanggapan kula bayarane 900. Suwengi 900, suwengi 900 saulan moput gak tau prei tanggapan terus. Kene tuku sandal jaket sitok kok gak iso. Anjane gak tenan ora. Mas saya langsung wis jula-juli niku enten dangdut, enten jula-juli Jombangan, enten jula-juli Trendeng. Jula-juli niku dipangane esuk yo enak, pangan sore yo enak. Gak peduli pejabat, gak peduli pengangguran. Nek krungu gendeng jula-juli kepengin joget ngeten. Aduh anjene enak. Asli ciri khas Jawa Timur niki. Jula-juli sing ngendang Mas Rono, Adik Jino, ya anteng pisang ya. Benjeng sampean kowe mantu apa niki, Pak? Joko niki, Joko Tor. Ayo iku wanita
barang digawe mulan ngethok ketok apem kangelan pakaian model saiki atrapine gawe ayo hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi sebab akeh arek wedok sing pamer bodi lan ngono bojoku kok gak gelem keri gawe pakaian model arek saiki bojoku kulite ireng bokonge gede gawe pakaian persis kintel ditalek cekap semanten atur kula sae langgoten sumoga so masalah rek ngitung ngene ndromus kaya ngene nuwun sewu kula prika mboten ijen pelawake kathah enten kula cak subur enten cak kentes enten cak bowo enten cak gepeng setakne gepeng ngene iki kancane ndromus iki gak metu-metu padahal bayarane padha lan iku nek gak tak celuk gepeng iki gak metu-metu walah peng gepeng ibarat kembang kowe isih wangi ibarat kabut kowe pancen lagi akeh tawon sing padha nyedaki ya sari sarine alah kok gak isi ayo bro alah kok gak isi wong panjake wis lereng kok cek joget kok gak isin kok iso direwangi isin ayo sido gak iso nebu sembako alah ketara temen pen awakku gendeng ayo babat direwangi gendeng ngene tanggapan sepi ya ini orang gendeng gak payu belas langitmu ini ki joget awam kok ngelokno lah kok kisinan masyarakat saudara apal ini ki gak joget lah apa kan joget goleki Pokemon gak aja Pokemon awakmu sing gregetno kadung-adu omah aku joget tak terusno nok kene kan gak sungkan sapa-sapa padu niki kisinan ya gak nek omah aku ya gak iso ngene gepeng omah aku ya sungkan mantuku ya wo kok enek umat kaya ngene rek iki mati ta urip iki urip oh ayo ngono niki mengandung sertum kowe iki ta nih ora tak dukono negasa wong iki kok dimplok kaya iya iki kena diarani desa sing kena dikenang-kenangan lho desa kena dikenang desa pengertian alah desa iso ngugemi karo tangga teparo mosok desa apa iku desa Sabaro kok sabar iki goblok maca tulisan Sabiro awakmu iku
gak patek pinter. Iki goblok kok iso. Desa kene gak tau emosi, gak tau muring-muring, yo gak tau nesu. Mulane terpandang teko dodoan wis ketok. Nek rumah tanggane yo tentrem, masyarakate gak seneng tawuran. Mergo sesuai ambek desane desa sabar. Sabar. Kok ngomong Sobiro. Lho, dileh, Pak. Kok dilih? Asline ngono, tulisane anu kono delok ta. Desane sing asli Sabiro. oh Sabiro lan aku ngarani ya desa Sabaro. Ngawur. Masyarakate padha rukun. Rukun kabeh. Panitiane supel. Pengertian kabeh, Antusias, integritas, semangat kabeh. semangat karo wong ludrukan. Ketok ludrukan teko wis gak kesuwen. Sembarang panganan disediakno. Oh iya. Prasmanan. Mari kabeh padha mangan rata rombongan mlebu digojak karo panitia. Karo panitia. Mas kamu. Makesute ditutno panitia. Oh, ditutno panitia. Digawakno rokok rata sacepetan. Ya, roto sak cepetan. Suruya. Labimu. Surya. Surya turu mlebu kamar lungguh kasur terus ya. Bahaya kepeki bahaya. Ya. Roto Surya. Surya kabeh. Dewek dijamin panitia. Ya apa? Dijekno Samsu. Aku so. Dewek Samsu. Lho kok dhisik ndi panitiane, Mang? Pak nuwun sewu Pak, kok ya rada mangkel aku padha-padha pelawake gepeng niki Samsu. Lah kula kok Surya. Kula Surya gepeng kok Samsu. Lah nek soalé larang Samsu, sak cepet, Bang. Sitondir. Kita bebatu. Util ae kok dikandak-kandakno. Lho gurine awakmu karo Burmang. Apa? Nong guri awakmu karo mlebu telung lengser. Semangka tanpa biji. Abang iku Mas. Pangan 16. Aku gak umat. Lajeng mlebu maneh nggawa anggur 6 kresek tanpa biji. Anggur tanpa biji. Ceplus teh. Mlebu maneh 8 kresek. 8 kresek. Kacang tanpa biji. Kacang tanpa biji berarti kulit tok. Lah iya kok gawanen mulai 2 kresek. Gawe apa? Gawenen biang sapi. Ini. Aku mang oleh pesanan tak ngene Pak Lurah. Pak Lurah kene. Pesen masalah. Yo takon maksude. Kok ketoke kok negatif? Iki bener kagak alo ngono. Mas Gepeng ku brengose kok ketel iku brengos temen tas gawean. Sik, tak delok sik. Super get no jeneng entek. Kandhanono iki dudu brengos. Lah apa? Lowo kate ngeleng. Awakmu ya awot. Ning jaman saiki jaman modern, mestine macak kudu rapi. Lah iya kabeh kudu dipotong, dicukur kabeh. Sing dicukur apane? Rambut dipotong kabeh, dicukur kabeh. Rambut cukur. Alis cukur. Brengos Cukur. jenggot Cukur. simbar Cukur. iki piye? Tahu tak cukur elek. Kok iso elek to? Eh wong ban tak cukur aku ngoco ngene nang lemari. Alah kaya iwak lumba-lumba. Awak modelmu jelomprongno aku. Ya gak ngono, modele cek rapi. Dadi ben rapi kaya awakmu. Kaya aku ngene delok lho, ketok rapi cek brengos, sak Brengos dicukur. Gak iso Bur. Lah kok gak iso. Mosok melawakno desa kene pisan nek kok iki kate mbok kon nyukur. Tau dinang dalan
3 juta kekno pe. Kekno cek nopo duit 3 juta. 3 juta dikekno. Iya, kekno. Bur. Kali apa ya? Sak cangkeme. 3 juta tak topo cangkemku ilang. Brengkok iki ya brengkok kok sak cangkeme iku lho. Awakmu ngerti? Apa? Masyarakat kene termasuk daerah di Lamongan. Lamongan apa Gresik? Apa Gresik? Gresik. Masyarakat Gresik awakmu burung ngeruh. Ya apa ya? 90% agamane agama Islam. Ah, masa? 70% wis padha munggah haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah awakmu melawak bendina tanggapan ngene iki badhe tentuti badhe. Enake tanggane luntuhe kuwethu. Biar arep kondur. Aku kok takut. Masalah buat lo. Masalah buat lo. Lah nek ngene pas pelawak wong liwat disangka kene ya iso cocok. Ya, soal iku mang anake kudu pipis di Sabrono. Ya. Awakmu ya pengen munggah haji. Ya kepengin rek munggah haji, tapi yang mono yami digurunge untuk duit sing cukup kanggo munggah haji. Cara awakmu iso paling ngenteni 15 tahun. 15 tahun. Tapi iki enek solusi kanggo awakmu supaya ora ngenteni 15 tahun langsung oleh jalan iso munggah umroh. Alhamdulillah. Duit gak kenyono-nyono teko Gusti Allah. Iki enek solusi kowe tak omong. Ya aku kandhanono pek. Jadi Ya. kanca plek pengen munggah haji aku yo ah. Ya ngiras dikekno ngerti karo masyarakat kene. Bolo-bolo cek ngerti. Pengalaman titik ditumroto. Nah, cocok. Sese carane ya apa? Carane Gusti Allah langsung maringi rezeki dadak kena diumroh. Umroh. Iya apa carane? Salat kudu rutin. Salat rutin, Bar salat kudu rutin dikir. zikir. Bar dikir kudu rutin maca surat 3. Langsung Allah maringi rezeki kena diumroh. Alhamdulillah surat 3. Surat 3 tok. Lah surat apa ae? Surat Al-Fatihah. Al-Fatihah. Surat Al-Anas. Surat Al-Anas. Surat Al-Falaq. Ah, terus surat apa? Surat Sawah. Terus Surat Montor. Surat Karangan saomae. Nek gak bodol yo gadekno. Kok iso? Ya mesti arek iso umroh gak soalnya dodol sawah. Dodol kendaraan. Lah iya jenenge rezeki dadak ora ngenteni kesuwen. Rasaku tak yo salat 5 waktu dilakoni zikir. Lah masih ngene iki wong lujurukan ketok ya terima Allah paling ya nyambut gawe kuwi ngono kuwi ge penggawean terus gak salat. Ora ngerti nang ngene iki ya padha-padha 5 wektu aku ya gak tau ninggalno. Kene mang aku mudhun jeluk pas Isya aku ya salat nang masjid gedhe kono. Ya. Wonge kene sayuk sak masjid. Bangsa salat bar salat wong wis padha kundur perlu ngelengkapi peralatan iki. Dhewek kari salat dhewe. Kari salat dhewe. Bar salat aku terus dikir. Bar dikir dhewek langsung nangis guguk. Ya Allah, nangis lapo iku? Jaluk nangis sing kuwasa. Lah, Lah lapo nangismu? asam uratku kumat. Kate ngadeg gak iso wong gak nek belas. Lah tangi gak ketangis. Tak kira jaluk nang sing kuwasa saking terenyum awakmu sampe nangis. Jaluke ya jaluk sing mang. Awakku ya salat. Salat rek, wong Islam gak salat ya apa Ya rutin 5 waktu. rutin 5 waktu. Gak percaya. Aku gak percaya. Kowe nek awan nyambut gawe tani. Iya tani aku panjene. Pas beduk awakmu nang tengah sawah. Ya pegaweane aja. Masjid duduk beduk der adzan zuhur. Piye kowe? Yo aku langsung ngepas, pacul tak gawa muli tak dekek bledak langsung salat. Lu gak ate wudu. Lah nek ngono sikilmu ayo nduk tok. Maksudnya aku teko sawah pacul tak gawa muli, tak dekek bledak. Aku terus wudu, salat. Lu gak ate sarungan. Lah usrokmu lah ketok. Ya yo sarungan rek mosok nguru ae kok di waca lah. Aku ki wong lupa.
aku wong latah dudur sing genah sarungan terus sholat lah yo ngono padha nanti kowe salat maksudku Ndre Assalamualaikum salam yo apa jare kowe untung dadi penthung malaikat dadah goblok tak kok sak mene kae iki wong Islam kabeh nek salat madhep mulo gak iso nek ning Islammu tetes wong salat kuwi madhep kiblat madhep mulo iki lho piye dhek iki contone maghrib iso nek fardhu maghrib salah rakaat mustakbilal kiblati mosok kok mustakbilal ngulone oh subur kowe iki selam KTP jeberi wong ancene dongane ya wis ngono iku kiblati cuma madhep pancet mulo ya ora iso tetep madhep kiblat sing mburi kok jenenge wong apa akeh ini wong akeh kok jenenge makmum lah nek sing arep ijen kuwi imam gak mesti maghrib omahku mung yo kateno subuh isu yo paginen iku ngono jenenge wonge cuma dhek kedudukane nek arep ijen iku jenenge imam artine imam ki apa imam yo pemimpin lah mulane kowe duwe anak jenenge Imam Saiton imam pemimpin anakmu Imam Saiton berarti anakmu pemimpin setan oh kok jelek pengen dhewe jeneng asli Gepeng Martodiarjo emang Kurondo 5 kabeh apa ngeroro wong jeneng kok syarat-syarat kowe oleh tambah jeneng teko Arab Saidi Arab Saudi lah ya rono kuwi Pak Saidi Gepengnya sai ing Qadir gepeng yo gepeng ngene lha kok saiki kodir jeneng asli bojomu Siti Endang Tulkiyem Tulkiyem lebar tak tutul langsung ayem anakku sitok jenenge Astuti apa iku artine hasil tumpang tindih apa iso kok pinter aku peng ya ngene iki lho golek pangan iku ngene lho wong wedok mentolo mangan kayaku sing lanang bengi teretek notisane wong lagumu mung lagu apa oh cewek gaul lagu sing ngetren masa kini dhewek melok iso ta jelas iso pelawak dituntut karo kepandaian kok nek aku goblokno jelas jadi malu deh awas nek gak iso ngerusui lho ya alon to dhisik kok iso ngerusui anjing aku tukang sampah lah lho gak ngono nek gak iso kok dadine ora penak iso aku awakmu lho ta maksudku duet wong loro oh ngono gampang ayo ibarat kembang kowe isih wangi ibarat kowe pancen lagi akeh tawon sing padha merukuni lara kencing manis nek gak waras mesti mati ada kalau tabungan obat bilator lara kencing manis nek gak waras mesti mati lombokku ki akeh angger lara kencing manis pola makane gak diatur kuwi mati mulane kuwi kencing manis ambek kencing batu milih kencing batu alah ora milih kabeh oh berarti awak urung ngerti isine penyakit kalau padha penyakit aku rasa ora milih aku nek dhewe milih kencing batu lha apa sebabnya kok milih kencing batu loro rong taun ketek digawe pondasi watune kelumpung Amono jarene iso ngrusui tok kandhane kok iso. iso Ki malih baleni neh. Baleni neh. Ibarat kembang kowe isih wangi. asikane ibarat aku pancen lagi
Lah duwe kendaraan gak lagi dipethuki. Mestine ku ya. Kalau esuk mulih mesti sore. Rambutnya abang ditatu. Alisnya ayu Sing gandengi cowok matane kecek. Sing gandengi saben dina siji. Gonta ganti pacare ono jelape ayo. Yo legrek. Yo bujang. Yo jeber. Yo nyuruh. Lah ya pacar sampai selawe siton dile boyo kemeng. Selawe ayo morat marit. Lagu itu goblok lagu. Cewek gaul Dhuwur trepes ngisor mendul. sing penak sing penak rungokno Ruku mumur. cewek gaul Dhuwur grumbul ngisor gundul. Salah neh. rungokno bangsalane di Lah ya aku mau anut ngarep le. rungokno ya cewek gaul Nek guyu untune sak pacul-pacul. untune gingsul ayo Untune gisul. saya pantes Yen gawe enrok sadengku. Anjing awit cewek gaul dhuwur ngisor kabeh gaul. ayen lupaku Ngebokonge kaya kumpul. Bisa jentit. kok sapa kok kaya kuntul ya apa ya Tak takoni. Ayo. Masyarakat kini wis memahami karek awakmu tok. apa nih Tak kongkon milih tok. Nek kowe milih bojo mesti milih bojo sing ayo jelas milih omah sing sing api saiki awakmu tak takoni 3 pilihan sitok ae. ya Kowe milih turu karo Saipul Jamil apa kowe milih ngombe kopi bareng Jessica apa kowe milih mangan ambek Sumanto. Pilih nek kowe iso memahami akimu kuat iso milih. bahaya iki wae bahaya iki wis aku ra milih belas Berarti kowe bodoh. Pemerintah membasmi kemiskinan dan kebodohan. Nek kowe bodoh apa gak izin deh? Ya jelas izin dong. ide tadi aku kudu Ya milih kudu wong telu ra kon milih sitok kok gak iso. milih situ ya saya tak milih ngombe kopi karo Jessica jelas wae arek Wis mantep. yo mantap Ngombe kopi karo Jessica. Jessica. Durung sampe entek kopine kowe bongkok. Kopine diracun. Kowe pisah mbek blondongmu. masa gelondong oh no saya ngono tak milih sing turu ambek Saipul Jamil Waduh kowe turu ambek Saipul Jamil. Burung oleh 2 wulan kowe meteng. goblok aku lanang Lah iya Saipul Jamil senengane turu ambek wong lanang. goblok iki Karek milih kok gak iso subur. aku milih mangan karo Sumanto Assalamualaikum salam. Wis niat tenan. ya wis jelas iki Milih mangan bareng Sumanto. Madeporono. Ya. Burung sampai tangan sego, Terus? berutumu dipangan dhisik. nah apa kok iso ngono Sumanto senengane mangan wong. wis Apane gak berutumu ilang. keruwak lah kene Berarti ra iso milih. wis aku ra milih kabeh saiki ala-ala ngene pasti awakmu yo ora iso milih wis Bisa. tak soalnya barang kaya mulai dipilih Bisa. kan berbahaya sik tak badhe kon kon milih dituru karo Saipul Jamil karo ngombe kopi karo Jessica Ya. karo mangan karo Sumanto Aku nek milih ngombe
kopi ambek Jessica. Iya. Larangane dokter. Mergo aku di penyakit darah tinggi. Gak oleh ngombe kopi. Gak oleh dokter. Dadi gak sido ngombe kopi. Bang ini Iso milih. yo liyane. Nek aku milih mangan bareng Sumanto, wetengku wis wareg. Wong nek mangan wareg kan pankrease bujat dadine lara kencing manis. Dadi aku gak sido mangan ambek Sumanto. Ora sido. Ya. Cek sitok masih ono. Iya. Turu karo Saiful Jamil. Enak turu ambek bojoku. Bojomu. Iso. Oh, kocluk. Ya mesti arek Mas aku ya padha ae nek milih ngono ae. Kon milih ra iso tak takoni nek kowe nang iso. Alah takon ono apa takonmu mesti tak jawab. Piye carane wong gawe tape? Penak ngene gak iso kowe berarti dan nemu androt. Tape ya. Tape nek teko burung lho ya. Burung kula kowe dijebol, brul. Terus diketok-ketok cek dikang dirageni patang dina mesti mateng. Kesuwen. Lah kok kesuwen? Petang dina lagi mateng durung mateng tapene sing gawe mati. Jangan wis tangking gawe singkat pada berisi siji dhewe. Mas Am yo gak iso nek singkat iku yo angel. Iso. Pancene prosese yo ngono iku mang. Sing apa sih? Kandhane. Ya apa ya? Carane ben singkat nek dhewe sing gawe tape. Oh iya apa ya? Kliwon sore tak rageni. Kliwon sore dirageni. Isuk wis legi. Lah mosok kan? Lah mosok Ala dikandani masyarakat kene iki lho paham. sik balen kok gak ada Mas? Sik balen. Awak ngalih goblok. Sik balen. Nek awakmu gawe tape lah kesuwen tugel-tugel dilan dirageni patang dina mateng. Kesuwen. Sik apa sih awak? Lah nek dhewe. Nah, iya apa? Kliwon sore dirageni, isu ono utuk-utuk. Isu utuk-utuk wis legi. Ya nek karo. Tapene wis mateng ya. Ya sapa sing nyero? Mateng buka. Rasane ya wis legi. Ya mbok. Sik. Legi mbok getar. Kliwon sore Dirageni, isu utuk-utuk wis legi. Kliwon sore dilageni isu untuk wis legi. Alah ngerti paham. Ayo. Soale kemis payu geblake mbokmu. Terus nekat pakmu. Kadane mangula awakmu kowe karo kancane modelmu srekalan. Kok srekalan iki takok tenan awakmu yo gak paham ngono kok. Ya ora rek. Nek kira kancamu apa gak dilono. Mosok awakmu badhe jepeng ngono kok ora ro. Bacot. Kliwon sore dirageni isu. Assalamualaikum salam. Asaito moite. Lho, lah wis dikurungi kok brosot. Rasamu petik kan? Yo, Panggil ta. oh ya iya. Yo, kancane dhewe. Sopo to? Ya. Alah, ngono kok panggil. Bobo. Ya, Yo, ya apa kabare? Waras, Ta. Waras. awak pun selamat. Selamat, alhamdulillah. Oh, ngono. Ya. Oh. Wingi tak golek. Yo, Wingi tak golek. aku biasa nang pasar. Nek esuk nang pasar biasa. Lah, pernah golek iku genah pasar. Ora golek pasar. Yo. Dodolan ta? Yo, dodol. Oh, dodolan. Tak golek pasar wingi iso ya gak ono. Jam 9 sampai 10. Oh, jam 9 sampai 10. Nek jam 9 mesti tek nak golek pasar. Pasar. Kapok tak rikit ae. Padha kancane kono disalami wayah karo dhewe kok nyeleot ning nggo. Gepek kok koyo garangan ngono. Terima kasih atas penggaranganmu. Tanya apa ya koyo garangan. Aku mang nang gone kantor. Terus Awak main daftar. Lho, aku ngajono panjene. Ngajono ya? Daftarno ya. Wah,
wis diangkat awakmu. Dadi apa? Mandor. Alhamdulillah. Ya aku. Depan ya. Aku gak sinder. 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 Aku mandor. Iya. Aku bawahamu. Iya. Aku pancet jadi rakyat. Sing sitok sinder kono mandor. Nih, aku mbok katutno apa cek katut runu. Katut nandi. Cek kaya awakmu sinder kono mandor. Aku sinder iki mandor. Aku elok. Aku kepengin melu nyambut gawe lah. Melok. Kon sekolah kan? Lho, Ijazahmu apa? aku wis duwe jenazah komplit. Ijazah. Jenazahku mantek kan. Sing kaya awakmu lho. Ijazah. Aku sekolah SD kelas 4 mudune kelas 2. Aneh ku. SD aku. SD. Awakmu apa? SMA. Wah, ya cik dhuwur dhewek. Lah awakmu SMA. SMA. Awakmu SMP. wong loro iki kecil cik dhuwur dhewek. Lah kamu? Lah awakmu 3 tahun dhewek no SD 6 tahun loh. Suwe dhewek. Suwe Kon kudu tambah nemen to. ketularan awakmu. Aku kaban. Melok aku. Yo melu ta? Katutno aku cek melok kerja. Ya sakno tapi ajane tapi sik ana lowongan tangga. Ije. Ono lowongan. Enak. Ono. Apa aku? Ya sesuai karo ijazahmu iki. Iso ono lowongan. Kuli. Assalamualaikum salam. Gak sido melok aku. Niat nyambut gawe Ini syukuri wong nggonku apa tepi runtuh telu mati. Awakmu gelem tak gak? Nek gak gelem aku gak kerja. Ya wis. Alon to dhisik. Jare gak gelem. Iki kate gelem. Ya wis. Melok. Melok. Gelem bisa. Nah, nek melok supaya para bapak-bapak ibu-ibu ngerti, dikenalno. Nganggo dikenalno bareng. Iya. Cek paham. Yo cek paham. Yo wis. Siji-sijine wong. Sik. Tekok dhisik. Awak kok ngene aku sinder. Bapak-bapak, ibu-ibu, dipun tetanggaken mawon kula sinder. Sinder mletene kaya. Ya apa? Sinder. Nuwun sewu dulur-dulur, kula cak subur sakniki dadi mandor. Iya. Aku gak mlebu weteng kula. Gak bayaran. Kenalno. Bangga kenalno. Yo. Kuli. Kok cekakmu? Kate omong akeh-akeh wong mandak kuli kok. Ya gak apa ayo terus apa. Bayaran kok 7 juta. Yo kancane gak umah. 7 juta. Nggih kula niki mboten sombong, sakniki bayar kula 3 juta. Ayo kuli. 25. Gak kok kewitik ngono. Mangan jogo. Sesuai jenis single. Esok sarapane mie godhog. Mie godhog. Seje kali kula niki seorang mandor sarapane mie goreng. Ya kuli. Sarapan kula mie sing nganggo daster. Enak mie nganggo daster rong dino bokok. Kok ngawur wis. Mie gawe daster. Plakune kokok. Sesuai karo jabatane sinder. Nek metu ngumpak Innova. Lho, lu korupsi kuwi. Modal ngisore. Nggih nuwun sewu, kula pun 3 taun iki tumpakan kula senior. Ayo numpak odong-odong. Enak 5.000 deglek gegere. Numpak Innova. Nggawa nyonyae ondo. Lu mosok tedas kowe. Kula niki nek biyen pancene bojo elek-elek, saniki tumpakan kula senior
nyaci loh. Kok wong jobone disotrok. Dene gowo begengge. Enak bayaran 35 gowo begengge 35 mulai gotong. Lah kate gowo Cina apa yang ngangkat 35 kok. Tung kono beras oleh tung kilo. Paling yo punjul tung dok. Apa perintah kandhane ya sing penting ana ku mau medhu awakmu terus sampe awam jajogo ya kancane dhewe lek sing urip wis penak ta mergo nyambut gawe yo gak ngono nyambut gawe tapi mbok yo eling barek kanca sapa maksudnya sapa kentes saiki lak soge kentes si sugih iya soge lah kentes saiki wis sugih wong ki dadi golek-golekane polisi lah apa lah kentese digowo bisa mau kentes kancane nggih lah terus nek wis sugih terus kok awakmu mangkeli perkara apa maksudnya nek ana kondisi sing kekurangan mbok ditulung kaya apa gak lah terus wis gak bener belas gak bener ambe awakmu gak eling ambe awakmu belas bos ini ya gak tau untung belas aku nyelang 100 ora dikei soalnya ro nek kowe jarang nyaur ngawur lah terus karepmu kayane ya wis oh iya ya betul ya cocok gak cocok wis apa lah kuping tublek kaya kepeng yo kuping iki ketok wis ta kupingku bomot kuping tamut iki lho goreng-gorengmu kurang ngomong sing penting ayo wong telu gak siji ya